Oke, selamat pagi buat teman-teman semuanya. Hari ini jumpa lagi bersama saya Sandro, wong ganteng sak dunyo. Hari ini kita akan sedikit mengulas pembicaraan tentang teman kita yang lagi mengurus perpanjangan paspor dan bagaimana perbincangan mereka, obrolan mereka ketika mereka lagi ngurus perpanjangan paspor dan bagaimana kekhawatiran atau keluh kesah atau apapun yang terjadi mereka membicarakan, karena kasusnya adalah tanggal tahun tahun lahirnya itu tidak sama dengan paspor, data yang sebenarnya tidak sama, dan bagaimana kisahnya dan bagaimana ceritanya dan bagaimana dia itu mencoba mencari tahu untuk solusi agar supaya dia tidak khawatir, penasaran, dan harus berbuat apa. Kita dengarkan perbincangan mereka. Yang satu sudah ngurus sehingga dia bisa menceritakan apa yang terjadi. Nah, dan video ini adalah ada dua versi. Yang pertama dia ngobrol dengan orang yang ada masalah, bagaimana, seperti apa. Mari kita simak videonya dan jangan skip supaya tidak gagal paham. Dan nanti ada part keduanya, bisa dibandingkan ceritanya. Selamat menikmati. Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Ini hubungi keluarga nanti bisa. Darani ora, Mbak, wingi bocah telu melasi. Ya Allah. Berarti iki dicek ning Iya, Bu. Komputer. Malekan. Komputer bisa. Mulane sebisa mungkin aku kan ngomongi diganti, dipadakna karo paspore. Iku e. Tapi saiki men ora kakean pertanyaan mapan. Iki warna-warna banget ta. Kemana Aku wingi 2 jam nganti meriang ki aku bali ndarani mbak rasane. Ayo wong meriang. Awake padang rekes ora genah. Tak kirain ki cuma dicocokke wis weruh kan wis padha ngono, tak kirain ya wis ngono. Oh, malah Ora dicek ning komputer. dicocokkan Dicocok nang ning komputer. Kok kemampuan Saya banget sih. kemampan. Emangnya emangnya bodoh pemerintah KJRI. Aku yang ngomong ya, Bu, sekarang kok maafan teman, nggak kayak dulu bikin ya sudah. Ini perlu, Mbak. Gue tok ah ngono. Aku kan gugup, Mbak, maksudnya tegang, grogi banget, tegang. Santai aja, santai, santai. Ibu kok kayaknya buat kesalahan aja. Kesalahan gimana? Memasukkan data ya, ibu ngomong kalau kurang ajar. Oh. Iya, aku kan umurnya wis tua, memalsukan data darani nyong wis tua kan umurnya dituakan lah, ngomong aja gue ngaku, Mbak. Memalsukan data jere nyong darani. Kok tegang banget. Ya enggak lah. Masa udah seumur 40 lebih kelihatan masih 35, 37 itu bareng aku. Hah? Nah, nyatanya bisa kan iku aku areng ibu sing jilbaban. Tuh Ih, kan kok bisa ribet banget nyatanya ya, kemas dicek ning komputer. Ih, aku kan telepon areng anaknya lorone. Anu, kan aku tegang, dheweke ngomong aja, "Wah, mamanya galak banget itu." Tegang, Bu, iku nyong. Sekarang repot makan banget kayak gini ya. Itu anakku gede umur 25 tahun ini. Kirain masukin data aja aku. Jangan malu. Mana, Mbak? Nah, aku ke ngomong apa nih sing nglakoni ini ki. Ngomong aja ke gue nang sampean. Iya, jadi siap-siap rezeki. Pokoknya kartu keluarga, KTP pada kena karo paspor kabeh. Wis ora Tapi kan akan kudu balik pertanyaan. Indo cek kuwi nek ngono kuwi aturane. Wombo lho, lah wingi ana ibu-ibu Heeh. nang kartu keluarga tahun 66, nang paspor tahun 74 jajal. Nah, iya Oh, kayak aku jadi loh. Ya aku kan lah yang iya lho, Bu. Terus jadi masalah. Gue, kayak gue. Jadi masalah. Dinomena sih, nek nyong darani dituaken mah. Aku. Tapi kan sampean kan Dewek datanya kan bener. Nggak pusing. bener aku. Heeh. Sponsorku pinter. Ah. Aku dhisik arep mangkat nang Hongkong. Pada kena padahal lagi hari Singapura karo Malaysia beda loh. Anu kakakku sih beda, tapi arep nang Hongkong dipada kena nang apa sih biyen dene hari Singapura aman Hongkong lebih ketat. Kayak gue, ala yo nyong manut lah, wis ngono sing penting ora keluar duit kan. Iya, heeh. Oh, nang sponsorku sing ganteni kabeh gue. Nih, Oh. kayak sing iki. Sponsorku sing ganteni gue. Kabeh biyen. Jadi sponsornya sampean ki ya apik. Sponsor pinter kok. Batire bapakku mah Oh, pantes. tanggung jawab. Iya, tadi siki sedurunge sampean gawe booking diganti dhisik. Balai desa dibayar gelem mau nang desa, Mbak. 1.000 paling akeh 200 langsung dadi Apa ya dipadakan iya. paspornya difotokopi. Maksudnya paspornya sampean dipoto, kirim naring bojone. Yen pada kena karo piye wis dadi. Aman. Ora sakaken warna-warna. KTP angel soalnya dari KTP kan wongnya teka langsung biometrik. Ora bisa nek KTP nek kartu keluarga kan bisa nyeluk diganti. Kan kan ditakoni nang balai desa ya. Hmm. Dene kok diganti iki. Umure Soalnya arep madakna karo paspor iku bae. Arep madakna karo paspor. Kan ora warna-warna. Hmm. Oh, Indonesia gampang-gampang disogok kok. Pegawai itu kan gampang sogokan. Ora usah khawatir lah, Mbak. Sing penting kakaknya diganti wis aman. Iya, sing sing tak pikiri kan ra iso diganti kuwi, Ceng. Bisa, bisa, bisa diganti. Wong pegawai Indo kok disogok dadi. Sayang apa priwe pirang atus jebret dadi lah. Mbok ngono, sing penting pada karo piye, njaluk pira itu wae. Terus saiki lho sing tiko dipadakno ning apa maksudnya di dicek ning komputer juga kuwi lho. Tak kira Iya. Angger dicek nang komputer, kan angger pertukakane wis ganti. Kan metune kuwe, metune sing kakak asli, sing metu, sing tembe gawe untuk kakak sing lama. Kakak sing lama wis dihapus. Sing digoleki kan sing anyar Oh, Sing kuwe. anyar iki berarti Iya. berarti nek karo aku iki berarti karo bojoku kuwi ya. Sing karo bojoku. Iya, kuwi. kakak sing iya, kalau kakak kuwi kan urung gak anak ya. Urung anak-anake lo, mung lanang wadon tok. Oh. Iku gue. Sing penting sampean tinggale gue nang alamat gue lho, aja pindah-pindah. Tapi kan Tinggale ditakoni kan ditakoni kowe tinggale nang endi? Padahal karo sing nang kakak tinggale. Bisa beda nih. Beda nih ya wis keserempet ya salah gede. Takkan bertanya apa sih repotnya kayak gue. oh berarti Ini nganu ya, aku ya. Ceng. Kudu ngomong sing sesuai ning kakak alamat ning kakakku ya. Lah ning Hmm, kakakku iya. karo ning paspor kakakku karo ning kontak kerja iki beda lho. Tapi kan enggak kontak kerja. Oh, alah. Itu. Lah kan oh enggak omah Cek. Lah ndak sing aku sing aku sing ning kontak kerja kuwi kan sesuai karo sing omah sing dinggone wong tuaku kuwi, omahe wong tuaku. Lah sing saiki karo bojoku kan aku tuku tanah terus nggawe omah dhewe. Ya Oh, ya ngomong. cuma RT Ini RW ne alamat tok wong sih tua. sebenarnya. RT RW ne tok sih sing beda. Ora apa-apa, masalah gue yang bisa ngomong kayak alamat. Oh kan ditakoni iku alamatnya kontrak beda karo sing kartu keluarga. Ki dhisik aku masih karo wong tua. Siki kan wis misah mbek bojo, aku tinggalnya karo bojo. Ngono gampang. Masalah Oh, iya. iku ora ora. Sing penting kowe kartu kakakane diganti. Sing pada iki. Jadi terus gue sama masalah mikir. Iku ya. Masalah kata gue rasa. Yang penting gue kakak. Soalnya sing nang kaya kuwe. Sing ditakoni KTP karo KK. KTP karo KK ya. Luwih-luwih ki esuk tahun baru ketat. Ketat ya tahun baru ya. Oh, lebih ketat. Dheweke ben ngomong kok tahun baru lebih ketat. Menyedihkan menurutku yakin. Ngono nyong wis gawe iki gitu. Untungnya Ngono sampe nek wis diwehi snack lho, Hah? diwehi panganan. Nek wis diwehi panganan karo minuman. Kalau ini nunggu suwe banget lah, Mbak. Nek kencotan lah. Lah nek aku ya mending ora dikai tapi ora dikai ribet ya. Saiki dikai panganan, dikai snack tapi kan dikai ribet. Eh ya. Lagi bocah pada kencotan. Ya iya. Aku kan gawe kae kue mochi ya, tegawa rong hap. Rong wadah ngono pada mangan iki, pada seneng iki seneng ngono. Sampai ora mangan aku wis blenger gawe tok wis blenger. Beli mochi-mochi enak apik banget sampean ini ya beli dongaken ae iki berkah ya. Amin amin. Pada rebutan berkencotan. Terus ngasih dari pira lah ana 5 merantau balik deh pokoknya. Terus tambah kena pelayan toko Malaysia. Aku kan toko jilbab. Karena pelayan toko Malaysia gelem alhamdulillah kan teman di Bali. Terus seneng apa kan? Pada kencotan, ana sing nunggu 3 jam. Telepon ngomah ora diangkat-angkat. Ya, kudu sampai bisa. Itu sampe kan ayam sih lah, sing ora ayam kan aku wediku kan aku kan balik Indo kan ribet. Sampean bali Indonesia kapan? Lah aku yo aku nek balik Indo gak pengen rene meneh. Oh, ora ditakoni parep asih pirang suwene nang kene. Takoni apa? Asing pirang anu asih pirang tahun maning kerja nang Hong Kong, ditakoni ya. Ngarani Lah kok aneh temen ya wis ngomong ae 10 tahun ngono. Ben paspore ben anu. Tiga ya akeh. Iya ngerti. Oke. Ibu iki kan Bali 2017. Ki urung Bali maning apa ora kepengin Bali? Lah ya kepengin tapi nah keadaan kan lagi kayak gini. Ya lagi corona juga. Ya. Berapa tahun lagi di Hong Kong? Kabeh-kabeh ditakoni kayak gue. Berapa tahun lagi di Hong Kong? Ribet temen Aku kok. semaure apa? Sehabisnya paspor ini ya. Betul, good ya. Good. Berarti 2025 ya, insya Allah kayak gitu. Kayak gue. 5 tahun ya, Jaya? 5 tahun. Tetep 5 tahun ya. Aku sing 5 tahun bae lah sing penting cepet rampung lah ora kakean Iya. pertanyaan ngesuk tahun baru mbok kakean pertanyaan lebih anu. Iya, aku ki malah detail aku sedih ku ya wedi nang malah. kono. Terus iki ya, angger arep ngerbooking ya, njukut formulir ora sembarangan, njukut formulir wis booking apa ngomong wis ditakoni buktine mana. Darane ora wajar, ora sembarangan. Mulane kancaku njaluk cukup nang formulir ora bisa lah. Tiga ribet banget tenan ya. Ketat lah angel. Tapi ngana wong sing kuwe melasi kok pernah pernah anak ejene disangkut pautna, majikan disangkut pautna. Ana sing paspor Kok aneh? ditahan 3 bulan nganti kan paspor entong ora ngerti. Lah, warna-warna lah pengaduan-pengaduan iki kuwi wingi. Ah. Senajan ditahan ditahanan nyong tapi ngerti loh, tok foto mah. Iya. Udah kuliah majikan, tapi nyong ngerti lah. Terus kayak siki Mbak, ngecap visa ya, visanya kurang setahun, mukur diwe 6 bulan. Aku kan ini diwe 6 bulan, tekan bulan telu. Ngecope nang ndi kuwi? Ya nang Bance. Oh, ini migrasi kan ya. Misalnya aku ngecap maning iki Mbak, ngecap maning bulan telu, diwe 3 bulan tok boleh. Iki Malah. modele. Berarti ki Hongkong mangani duit. Emang. Tapi kayak gue, mbak kurang ngerti. Misalnya kontrak kurang setahun, ngecap diwe 6 bulan, 6 bulan wis entong, ngecap maning diwe 3 bulan. Lah bukane nganu Cek, nak biasanya kontak baru ki kan 1 tahun kan biasanya. 1 tahun lagi ngecap visa. 6 bulan. Saya kira bulan. 6 bulan lah. Masuk sampean dek kono mulang ditani. Oh. Sedih tenan. Ora nek sampean anu anyar sih ya. Heeh. Anu nyambung sih ya. Heeh. Nyambung sih ya anu sampean ya. Nyambung setahun, Mbak. Iya, nyambung. Ya saelingku aku kan setiap nek nyambung kan 1 tahun. Setahun, tapi mbok lho. Setahun. Kecuali Ya nggak mbok nek ora nyambung. setahun ya enam bulan. Oh, malasan banget sih Ki. Imigrasi kayaknya gue lah, sih aku be kesel, Terbang. tak polane marek ngegeger. Aku meriang tadi ki, Mbak. Wingi aku pijet. Heeh. Gak obat. Kerokan, oh. Meriang maksudnya meriang ke awaknya kesel banget lah. Padahal nyong kan kerjanya orang kesel wingi rong dina pe nganggur nang majikan. Oh, meriang deh. Anu. Susi bar Bali tuh nih, Mbak. Mbak Susi? Cuti apa nganu? Balik terus? Terus. Balik Bisa terus? ngomong, oh, bisa ngomong majikane bali terus. Bulan loro, bulan telu. Selungane aku bareng aku lunga ke Bali. Oh. Terus kon golek nang pembantu, nggo ganteni dheweke. Heeh. Aku kon ganteni sorry temen, mangane kapiran, kerjane mlaku-mlaku terus mlaku-mlaku. Lah angger lagi musim dingin lagi udan angin topan, tuh udan-udan gede lah nang jaba. Iya, heeh. Oke, setelah kita dengarkan semuanya bisa kita tarik kesimpulan, nanti kita bicarakan dan masih ada part keduanya. Dan jangan lupa ditonton nanti part keduanya, bagaimana versi di part kedua karena kita tidak cuma hanya satu narasumber tapi kita akan ada narasumber yang kedua-duanya sudah mengalami pelayanan untuk pergantian di kantor wilayah setempat. Jadi jangan lupa nanti cek di video part keduanya. Nanti kita bisa diskusi setelah di part keduanya. Oke, ditunggu dan tetap di channel Wong Ganteng Sak Donyo, Sandu Jabrik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.